Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa khususan ila sadatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu wa khususan ila hadrati ruhi Syekh Al-Hajj Muhammad Irfan Husain wa zawjati wa hadrati ruhi abi wa ummi wa usulihi wa furu'ihi wa khususan ila hadrati ruhi jami'il mu'assis fi hadhihi al-qaryah wa jami'i ahli al-kubur min hadhihi al-majlasah wa jami'i ahli al-kubur min al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat min masyariqil ardi wa magharibiha barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa masyayikhana wa masyayikha masyayikhina wa khususan man istama'na hahuna bisababihi wa li ajlihi wa khususan ila Syekh Abdul Ghafur wa khususan ila Syekh sahibi hadhihi kitab al-mu'allif hadhihi kitab syawarillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ayo Mas Tony. Cak Tony. Ini loh, sama saya. Ya, kamu kan di sana aja, di sini dong. Niku nek mboten kamot digelar malih niku sing prosen depan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi fi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Iki ada yang perlu jenengan hafalkan. Sing wingi pun diwaca kalian Mas Aziz. Nah, hari ini sapa engko? Sapa? Mas Hanif ta mari. Waduh. Oh nggih. Ngapunten. Niku dongane riyen dereng diwaos. Supen malah. Terlalu semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluwihi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qain, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi ata'ihi kathir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Teng kitab kula niku halaman 74 sing wonten donga sing harus dihafalkan nggih. Sing kitab jenengan napa niku? Pokoke kalimate Allahumma a'inni ala dzikrika. Nek lembarane berarti satu lembar sebelumnya. Pun ketemu? Coba diwao sarang-sarang. Sine gak mek kula mau sing maca jenengan kudu hafal. Mek sekedhik kok. Sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Dua kali mari. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Sudah mari. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik.
Halaman pinten sing butuh kitab? 74 sami nggih. Niku mangke tengah-tengah mangke kula kengken maos sarang-sarang malih. Biasane cepet apal. Nek pun apal nggih tambah sae malah nggih. Niku donga diwaos sak badanipun salat tujuane cek jenengan ku remen seneng nglakoni ketaatan. Senajan nongkone mari ngaji yo maksiat maneh. Pokoke perasaan ketika ngaji ku seneng nglakoni ketaatan. Pas salat iku seneng. Engko mari salat maksiat maneh gak masalah. Sementing pas wae salat iku seneng. Aja sampe wae salat iku kepeksa. Nah, tujuane ngoten. Lah kula panjenengan bikne sampeyan wis rumangsa seneng salat senajan mari salat maksiat maneh, iku berarti donga niku wis tumus nak ati panjenengan. Soale rata-rata tiyang niku nglakoni ketaatan niku biasane kepeksa. Wedi neraka, sungkan tangga, sungkan anak, sungkan bola. Nah, biasane ngoten. Nek jenengan pun tulus, bener-bener seneng, berarti pun mulai jenengan pun naik di derajatipun mulai naik. Monggo dilajengaken teng kitab kula halaman 76. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah. Lan saking Abu Hurairah. Radhiya mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Niki kula waos terus mriki niki donga kangge ndongakno sang periwayatnya atau orang yang menghafalkannya. Kala ngendika sapa Abu Hurairah salat utawa ngimami sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ihda salatayil asyi ing salah suwijine salat lorone salat sore loro. Salat sore loro iku nek mboten salat zuhur nggih salat asar. Kalau mau setengah sarahe teng penjelasan niku kalau tidak zuhur ya asar. Yang jelasnya mana ndak tahu, pokoknya kalau tidak zuhur ya asar. Rakaat ini ing 2 rakaat. Zuhur dan asar itu mestinya kan 4 rakaat. Dadak Kanjeng Nabi hanya 2 rakaat. Napa? Oh sampun. Senggol mboten napa-napa. Beliau sampai ijal loh. Rakaat ini ing 2 rakaat. Nek kitab sami halaman 76. Boten sami? Nggih, baris ke-4 atau ke-5 lah dari atas ya. Summa salama nuli salam sapa Kanjeng Nabi, dadak Kanjeng Nabi moro-moro salam. Gek 2 rakaat dadak salam. Summa qoma nuli jumeneng sapa Nabi ila khosabatin marang kayu fi muqaddamil masjid ing dalem sebelah ngarepe masjid. Maro Kanjeng Nabi melampah ngadeg terus sendepel ndok nggone sandingi kayu. Kalimat ini macam-macam, ana sing jemuk kayu, ana sing sendepel, ana sing sendakep. Dadi sendepel mbek sendakep. Mantun salat kan biasane gegere kenceng terus moro-moro sendepel. Teng kayu yang berada di sebelah depan masjid. Zaman biyen mboten tembok sek rupa kayu, dindingnya itu berupa kayu. Jadi sendepelan. Utawa jemok. Nek kalimatnya teng hadis niki jemok, tapi di keterangan yang lain itu sendepel. Fawadhu'a banjur ndeleh. Hanya menaruhkan saja. Fawadhu'a banjur ndeleh sapa utawa apa basa krama ndeleh apa? Sapa Kanjeng Nabi, yadahu ing astane Kanjeng Nabi, alaiha ing atase khosabah. Terus astane Kanjeng Nabi diselap teng ndukure kayu niku wau. Iki cara jenengan kula mbayangno soto piye? Tangan galen dhuwur kayu maksudnya piye? Nggih, sing paling pas niku mantun salat, terus napa ngadeg teng arah ngajenge imaman niku wau sekitar imaman terus ndepelan. Niku klosoe digelar malih mboten napa niku. Soale iku ditekuk niku koyo niku. Nah, tak untel-untelan sik kono sementara. Benjing ditumbasaken kloso malih. Mboten kamot ora.
dadak wafil qaumi pundi wae alaiha ing atase khosabah wafil qaumi lan iku ing dalem kaum Abu Bakrin utawi ana Abu Bakar wa Umaru lan Sayyidina Umar wonten Sayyidina Umar wonten Sayyidina Abu Bakar tapi mendel mawon fahaba banjur sungkan sapa Abu Bakar lan Umar ayu kalima ento sanjang utawa ngomong sapa Sayyidina Abu Bakar lan Umar hu ing Kanjeng Nabi badhe sanjang utawa ngelingno niku sungkan engko nang iki napa syariate diganti dhuwure malih 2 rakaat. Nah, kaya sampean kan seneng nek pas wae jalan-jalan musafir dhuwure mek 2 rakaat. Nah, musafir tapi mangke wonten ketentuane nggih jaraknya harus sekitar 2 marhalah nek teng ukuran kilometer sampean buka Google Map mawon niku sekitar 90 kilo. Nek pun 90 kilo berarti sampeyan pun angsal rukhsah berupa salat zuhur asar di jamak angsal kemudian dikosor nggih di angsal. Nah Madura sampe tinggal teng Google Map mawon. Nek kula kesah teng Jombang niku Jombang pun melebihi 90 masalah iki. Pun 92 atau 90 pinten ngoten. Nek kesah teng Blitar pun di atas 100. Nek kesah teng Lirboyo pun di atas 100 kilo. Tapi ini kene Gresik dereng. Kene Gresik kok dikosor iku berarti mondoke kurang suwe berarti. Iya, mondoke sak minggu pisan ya, kaya sampeyan iki. Jadi ini nang Gresik mboten angsal di nek saking mriki lho ya. Nang Gresik mboten angsal dijamak, mboten angsal dikosor. Soalnya kula nate wis kepanggih kali kanca, tapi mboten kanca pondok. Aku pekne blonjo nang ngene Gresik. Ini iki daripada aku gak sembahyang zuhur, tak jamak wae bi. Atiku iki gak ngerti ta ngetes aku ta iki. Kula meneng lawan iki. Itu dijamak. Lah iki mboten angsal. Soale jaraknya dereng memenuhi. Saman buka mawon mriki sampe Gresik niku dereng. Ketinggal saking Google Map dereng. Terus Sayyidina Abu Bakar sungkan badhe ngomong. Wa kharaja banjur metu saro'anun nasi sapa wong kang rikat-rikatane menungso. Faqalu banjur ngendika sapa utawa ngucap sapa nas. Nah, Abu Bakar Umar sungkan gawani ngelingno. Dadak ana santri sodo kemenyek. Utawa santri blakrak santri napa 2 tak dari Mas Asis. Moro-moro langsung berok. Kanjeng Nabi. Salat sampean niki sampean kosor ta sampean lali? Terusane niki. Ako surat ana ta den kosor as-shalatu apa salat? Warajulun utawi wong lanang yad'u kang ngarani sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dzaliyata ini ing aran Dzaliyata ini. Kanjeng Nabi kenal mbek arek iku mau, julukane iku Dzaliyata ini. Namae niku yang ngandhap kaya wonten nomor 3. Khorbakun bin Amrun. Khorbak bin Amrun. Jenenge. Tapi Kanjeng Nabi nyeluke iku Dzaliyata ini utawa Dzaliyata ini. Moro ana lanang berok, Kanjeng Nabi sampean iki sampean kosor ta ana syariat anyar iki. Nah. Ola ngendika, Fakola banjur ngendika sapa banjur ngucap sapa rajulun utawa Dzaliyata ini. Ya Rasulullah, anasita ana ta lali sapa jenengan, ana ta supe sapa jenengan. Amun kusirat ana ta den kosor as-shalatu apa salat. Kanjeng Nabi jenengan iki supe napa jenengan kosor niki? Faqala banjur jawab sapa Rasulullah. Lam ansa ora lali sapa ingsun. Walam tuksor lan ola den napa kosor apa salat. Iki kalimat Kanjeng Nabi ngomongi ora lali niki secara syariat Kanjeng Nabi ku gak oleh lali. Nek lali engko lak keterlaluan iso uga syariate ana sing lali.
Iki kalimatnya Kanjeng Nabi, kalimatnya bener-bener kata-kata lali, tapi memang ditakdir Allah ketok lali dan iku dadi syariat. Dan lali ini Kanjeng Nabi yo mek pisan iki. Gak koyo sampean bolak-balik lali, kadang yo ngelali. Kayak ngaji lali. Nek Kanjeng Nabi ku lali nek mek pisan iki tok. Iki ditakdir Allah ben dadi syariat. Oh, nek lali ku kudu ngene. Mangke wonten keterangan nek lali kudu lapo. Oh iki gak lali, yo ora dikosor. Fakola banjur ngendika utawa ngucap sapa rajul bala nggih. Kot nasita teman-teman lali sapa teman-teman supe sapa jenengan. Fasoli banjur salat sapa jenengan. Rakaatain ing 2 rakaat. Summa salaman nuli salam sapa rasul. Summa salaman iki pun terusan. Mari iku mau dielingno. Berarti Kanjeng Nabi kan ya wis ngadeg, ya wis ndepelan, ya takon barang. Teng keterangan lain ngeten. Kanjeng Nabi mantun salam 2 rakaat nggih. Terus ngadeg badhe medal. Teng mriki kan sendepelan nggih. Teng keterangan kitab lain itu badhe medal, terus wonten sahabat sing moro-moro berok. Nek Sayyidina Umar kali Abu Bakar mboten mantun, sungkan. Biasane tiyang nek pun nopo meskipun akrab tapi nek orang yang paling dihormati ku sungkan, tetap sungkan. Kados kula kepanggih kali Yai Gofur ya mendelep sengidan, mboten wantun. Padahal kamare jejeran, tapi mboten wantun. Jadi sungkan. Sing wani ngomong, sing mboten sepiro-sepiro tepang niku. Moro-moro terus berok. Kanjeng Nabi, sampean iki lali ta? Saman kosor. Jan aku gak lali. Tapi jenengan mek ping kalih. Lho, bener ta? Moro mandeng teng Sayyidina Umar kali Abu Bakar. Bener ta Umar Abu Bakar? Mek loro. Nggih Kanjeng Nabi. Langsung mari melampah ke sateng pintu badhe medal balik malih teng paimaman terus takbir malih. Nambahi 2 rakaat terus mantun salat 2 rakaat mangke diterangno niku sujud sahwi. Nah niki babe kan bab sujud sahwi. Dilajeng anggerien cek mboten pedhot niki. Fasolli banjur salat sapa Nabi rakaataini ing 2 rakaat nambahi 2 rakaat. Summa salaman nuli salam sapa Kanjeng Nabi. Summa kabaro. Iki mangkane beda kali jenengan mangke. Summa kabaro nuli takbir sapa Kanjeng Nabi. Fasajada banjur sujud sapa Nabi mislu sujudihi kaya sujude Nabi. Au atwala utawa luweh suwe apa sujudihi. Niki kalimate mungkin beten kare panjenengan. Jadi nambahi 2 rakaat terus salam, mari salam lagek sujud sahwi. Ini sampean kan mboten kan? Sadurunge salam sujud sahwi. Lah mangke wonten perbedaan. Dilajeng anggerien. Summa rafa'an uli ngangkat sapa Nabi ra'sahu ing sirahe Kanjeng Nabi wa kabbara lan takbir sapa Kanjeng Nabi. Summa wadha'an uli nyelehake sapa Kanjeng Nabi. Ra'sahu ing sirahe Kanjeng Nabi. Fakabaro iki cerita sujud nggih. Fakabaro banjur takbir sapa Kanjeng Nabi, fasajada banjur sujud sapa Nabi, mitla sujudihi. Kaya umpamane sujude Kanjeng Nabi, aw atwala utawa luwih dawa apa sujudihi. Tsumma rafa'an uli ngangkat sapa Nabi ra'sahu ing sirahe Kanjeng Nabi, wa kabaro lan takbir sapa Kanjeng Nabi. Iku ceritane sujud pokoke dia diangkat sujud malih terus diangkat sujud malih. Berarti kan sujud sahwi 2 sujudan. Muttafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadis walafdhu tawi lafatil Bukhari iku kedua Imam Bukhari. Iki hadisnya diriwayatkan atau disepakati oleh 2 imam yaitu Imam Bukhari dan Muslim, tetapi lafadznya milik Imam Bukhari. Wa fi riwayatin lan ing dalam sijine riwayat li Muslimin kedua Imam Muslim. Nek riwayat saking Imam Muslim wonten tambahane gedhi. Sholatal asri ing salat asar. Mau kan sholatil asyi. Niki jelas sholatal asri, salat asar. Wali Abi Dawud lan kedua Imam Abu Dawud. Nek Imam Muslim ditambahi sholatal asri. Nek Abu Dawud ditambahi bakola banjur ngendika sapa Nabi, asodako ana ta bener dzuliyadaini sapa dzuliyadaini. Nek kalimat atau hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud ana tambahane malih. Pas wayahe takok teng Sayyidina Umar. Bener ta?
Bener ta iki dzuliyadaini ini aku jare salat mek ping 2. Nah, ngoten. Fa'auma'u banjur isyarah sapa nas. Mboten jawab dengan perkataan tapi mantuk ora. Ini namanya isyarah. Bener ta apa jenenge dzuliyadaini ini aku salat mek ping 2. Terus Abu Bakar, Umar iku mantuk. Nah, itu namanya auma'u. Jadi jawab tapi mbek isyarah tok. Mantuk. Atus jenengan ditawani dahar ta Mas, godhek. Nah, godhek itu namanya auma'u isyarah. Ai na'am tegese enggih. Wa ya utawi yo riwayat iku fi sahihaini ing dalem kitab hadis sahih loro. Sing terkenal nggih gadane Imam Bukhari kalih gadane Imam Muslim. Wonten kata-kata sahihaini itu berarti kitab Bukhari Muslim. Jadi Imam Bukhari punya kitab hadis sendiri, Imam Muslim juga ada kitab hadis sendiri. Namanya Sahih Bukhari, sing setunggale Sahih Muslim. Sing kula nate ngaos niku Sahih Muslim. Sahih Bukhari dereng nate. Soale kathah kitab niku 4 jilid, setunggal jilide ini mboten salah, 4 jilid, setunggal jilid nek mboten 3 nggih sekawan. Sak jilide koyo Al-Qur'an ngoten. Iku hadis sahih kabeh. Nek gadane Imam Muslim mek kalih. Muslim mek kalih. Nek Imam Bukhari hadise niku sek campur. Nek Imam Muslim hadise pun didhewek-dhewekno. Jadi gampang pelajaran. Bab salat dhewe, bab pun dhewe-dhewe. Nek hadis Imam Bukhari ku sek campur, sek diurutno duka abjate duka napane ngoten. Sek dereng urut. Dereng dikumpulkan sesuai bab. Lakin bilahzi faqalu. Tetapi ini nggunakno lafat faqalu. Faqalu banjur jawab sapa sahabat utawa sapa nas. Wa fi riwayatin lan ing dalam sijine riwayat lahu kedue Imam Muslim walam yasjud lan ora sujud sapa nabi hatta yakona sehingga ngiyakini sapa nabi sehingga ngiyakinake hu ing nabi Allah sapa Allah zalika ing mengkono-mengkono kurang 2 rakaat. Dadi suwe mantun Kanjeng Nabi salam lungguh teng sandinge kayu ana sing sanjangan niku badhe medal terus takok kalih sahabate. Soalnya wonten sing protes niku. Takok sampai bener-bener Kanjeng Nabi yakin nek bener-bener hanya 2 rakaat. Nah, terus setelah itu Kanjeng Nabi teng mriki kalimat iki ditambahi 2 rakaat salam baru kemudian sujud sahwi. Nah, iki kalau mau sotok sinau sotok belum lo sinau. Oh dah. Ternyata sujud sahwi niku ada perbedaan. Jadi nek madhab Imam Hanafi niku sujud sahwine ba'da salam. Imam Syafi'i niku sebelum salam. Imam Maliki sebelum salam. Nek Imam Hambali niki nggih sami sebelum salam. Tapi nek Imam Hanafi niku setelah salam. Kemudian nek Imam Hanafi niku wajib. Jadi sujud sahwi niku wajib. Nek sampean nglakoni kesalahan niku wajib sujud sahwi. Nek gak sujud sampean dosa tapi gak batal salate. Nek Imam Maliki niku sunah muakkadah. Imam Syafi'i sunah abad jarene niku, sunah abad. Sunah dilakukan salatnya tetap sah, tidak dilakukan salatnya tetap sah. Tapi nek Imam Hambali niki wonten ketentuan-ketentuan. Tingali laline. Nek laline niki rukun niku wajib. Nek laline niki sunah niku batal duka napa niku ora disupe mau sini. Soalnya macam-macam ternyata. Jadi sujud sahwi niku nek jenengan pelajari paling enak niku sing Imam Syafi'i Pak ini. Pertama nggih sering diwaos, sering diterangno, gampang pokoknya. Tapi Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hambali ora dirumit. Makanya kenapa ulama-ulama Indonesia itu memilih Syafi'i? Ternyata itu paling mudah. Kalau saya ngambil paling mudah. Yang lainnya itu harus detail. Sampai kesalahannya harus detail. Tapi Imam Syafi'i ini umum. Akhirnya gampang. Nggih, rada gampang.
Wa an Imrona kados napa tasyahud awal. Tasyahud awal niku nek jenengan kan nganggepe sunah. Nek Imam Maliki niku sami sunah ma'akadah. Imam Hanafi niku wajib. Jadi tasyahud awal niku wajib. Nek gak dilakoni disengaja, mboten batal salate, tapi dosa. Dosa. Kepengin gak dosa kudu sujud sahwi. Makanya sujud sahwi hukumnya wajib bagi Imam Hanafi. Nek mari ana perkara sing gak tepat. Entah tidak tasyahud awal, entah rakaatnya kelintu atau bagaimana. Nek Imam Hambali ku napa wajib, tapi nek mboten sujud sahwi salate batal. Nek mboten katakanlah ngeten, mboten tasyahud awal niku Imam Hambali batal. Mergi tasyahud awal niku wajib. Lah nek lali kudu dileni barek sujud sahwi wajib. Sujud sahwi wajib. Nek gak dileni batal salate. Ngoten. Nek sengaja gak ngelakoni tasyahud awal langsung batal. Karena tasyahud awal munggu Imam Hambali niku wajib. Nah, paling pas ya Imam Syafi'i niku wau endeng-endengan. Mboten angel-angel. Tasyahud awal niku sunnah. Dan Imam Hambali niku wajib. Kitab ini kitab perbandingan mazhab tambah seneng, tapi sampean mangke tambah bingung. Iki sembayang versi apa tambah bingung kabeh. Jadi niki kitabnya bener-bener netral, tapi saya mengerucut ke mazhab Imam Syafi'i. Jenengan aja mboten terlalu bingung. Sujud sahwi niku nek menurut mazhab Imam Syafi'i harus dilakukan sebelum salam. Tapi sifatnya sunnah. Nek jenengan mboten tasyahud awal kok mboten napa niku sujud sahwi mboten batal salate. Tetep sah, cuman nggih cara gampangane kok oleh ganjaran 5 ya kepotong loro atau kepotong 1 ngoten. Jadi tetep sah salatnya. Nggih. Mergi Imam Syafi'i berpendapat saat tasyahud awal niku ya sunnah, sujud sahwi ya sunnah. Lah pripun nek kirang rakaate kados wau? Nek kirang rakaate nek jenengan ilinge sakwise salam ya persis kali hadis niki wau. Jenengan langsung nambahi 2 rakaat terus sadurunge salam sujud sahwi. Niki kan sakwise salam. Nah, iki mazhab Imam Hanafi. Jadi setelah salam baru sujud sahwi. Dadi nek ana wong semisal sampean ngunangi ngono, aja disalah-salahno. Ya iki ya bener, ya ana dasare. Nah, ngoten. Makane tambah ilmu, biasane nek jenengan iku tambah ilmu, biasane mboten gampang nyalahno tiyang. Biasa-biasa wae. Oh iya. Mungkin aku sing gak weruh. Kok ana wong salat kok aneh ngono, mungkin aku sing gak weruh. Aja disalah-salahno. Wah, wis teko jamaah kari waro imame sodok beliau saitik sampean salah. Wah, imam goblok ini. Sing goblok sampean dhewe iki. Jadi tidak mudah menyalahkan tiyang nggih. Soale kula sering dijak rasan-rasan imam. Terus imam ini kok klintu ngeten. Tak walik niku wong wis tuwa, ganti walik kok gak tepat tajab. Nggih, ngono wae iki man. Nggih, jenengan saged jenengan gandeni. Kula tenan. Wah, aku gak wani, Gus. Jadi nek kepengin ganti imam sing salah, aja moro-moro. Pak Imam sama salah mboten. Tinjaro mawon, mangke lak mati-mati dhewe. Nah, iki sampean genteni mangke. Mboten sopan estu, mboten sopan nek ngilingno niku di bawah umurnya di bawah mboten sopan. Pala aja ngaji mawon, Mbah Mudin monggo nderek ngaji, semisal Mbah Mudin. Atau Pak Imam monggo nderek ngaji. Tapi gak gelem ya wis. Estu soalnya ngelingno amar ma'ruf nggih niku tetep bil ma'ruf, nahi mungkar juga bil ma'ruf. Jadi ngelingno wong keapian ya dengan cara yang baik, ngelingno wong sing lakone elek ya dengan cara yang baik. Aja kaya kanca-kanca sing biasane klambian putih, jenggote dawa iku. Mbok grup ya apa jenenge niku. Moro-moro terus ini demi Islam, ana warung diobong. Warung remang-remang diobong, pacaran jerongkokno. Niku mboten ki terleren pacarane tambah golek panggonan liya. Harus dengan cara persuasif. Mbok dijak mabar, mbok dijak ngopi bareng, mbok piye gitu. Jadi
Mengingatkan orang itu tidak dengan cara yang kasar, harus dengan cara yang baik. Engko nek gak ngono, sing salah malah dadi agama nih. Wah, agama Islam itu ternyata keren lho, malah agama sing salah. Padahal sing salah iku oknumnya, wonge. Kiai ini sing terlalu keren. Nah, yo fanatik, aja terlalu keren. Misale wonten kiai sing ngelarang orkesan. Wah, iki aku mboten melu-melu niki, meskipun aku gak seneng orkesan yo gak tak larang. Misale wonten kiai sing ngelarang, oh orkesan hukumnya haram, isinya maksiat. Mendem-mendem gini macam-macam. Jenengan tanglet kula ya mboten salah, tapi nek ngorong-ngorong nang klesan ya gak tak omeng ya wis piye maneh. Wong ya sik melu ngaji kok. Esuk orkesan bengi nderek ngaji kan lumayan ya. Daripada kok orkesan tak larang malah gak ngaji. Wah, tambah double dosaku. Jadi tetep nek jenengan tanglet kula orkesan pripun hukume ya soto gak enak lah, gak tepak lah. Ya nggak usah berot ya sakar sampeyan dosa sampean pek dhewe wonten mawon. Soale kula eling niku, napa? Biasane wonten niku lho. Nangeni wong sahur niku. Kula semerap niku teng lere Purpoh niku. Niku wonten apa jenenge patrol. Ya patrol. Nangeni sahur nganggo musik horeg. Ya sampai horeg kabeh. Awake nangeni ambek mendem, tapi Hanif gak mendem. Nangeni barek mendem sampai subuh. Ure subuh sarapan. Iya, konsepnya bagaimana? Yo mungkin karepe nangeni ki apik, tapi mbus ngono terus piye? Malaikat ku bingung iki nangeni sahur tapi kok ya wong ngene terus dicatet apa iki? Ya ngono tapi ya aja ngono ya. Ngono tapi aja ngono. Wa an Imrona kula lajengaken. Wa am Imrona lan saking sahabat Imron bin Husainin putrane Husain. Radhiya mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Imron bin Husain. Anna nabiyya ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat iku salat sapa Kanjeng Nabi utawa ngimami sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan sahabat. Nggih, bihim kelawan sahabat. Kan gak mungkin Kanjeng Nabi terus moro-moro diimami kali Abu Bakar kan mboten mungkin ya. Ya secara tauhid ya mungkin terjadi tapi ini sejarah iki mboten. Jadi sing imami pasti Kanjeng Nabi selama Kanjeng Nabi tasih gesang. Fasaha banjur lali utawa supe sapa Kanjeng Nabi fasajada banjur sujud sahwi sapa Kanjeng Nabi sajadata ini ing rong sujudan lali mboten nglakoni tasyahud awal soalnya mboten nambahin napa-napa berarti kan gampangane tasyahud awal nek lali rakaat kudu ditambahi wis sampean tak me contoh nggih sampean melu imam makmum masbuk makmum sing kari nopo takbiri imam wis tengah-tengah Fatihah bahkan mungkin wis rukuk sampean kayak dugi. Pas wancine rukuk jenengan dugi niki sunah langsung kudu melu, langsung takbir jenengan melu rukuk. Nggih. Pak niki mboten nderek niku, mboten nderek Al-Fatihah, maca Al-Fatihah. Wonten sing sanjang tetep sah. Soalnya kari hanya satu rukun, wonten sing sanjang mboten sah. Ya skema tak ganti. Jenengan pun milai sujud. Tadi mau dua pendapat nih gua. Mulai sujud. Niki sunah jenengan langsung takbir terus melu sujud terus nerusno kados biasa ya. Berarti pas badhe salam jenengan kudu nambahi sak rakaat. Nggih. Terus baru salam. Ojo ngenteni, biasa sampeyan kan ngenteni. Ah, sik sujud tok. Dinteni ngadeg kan sampean. Bareng ngadeg baru takbir. Niki kesunahane makmum masbuk jenengan mboten asal. Jadi mesti nih pas wae sujud ya langsung jenengan takbir terus langsung sujud. Terus pun nambahi sak rakaat mergo apa rakaat pertama tidak lengkap. Itu ngoten. So dinteni wah saya kurang tangi dinteni saya. Ya ngobrol rokokan wah. Mboten langsung sujud. Tapi nek rukuk wau niku ada dua pendapat. Ana sing sanjang tersisah karena hanya terlambat satu rukun. Wonten sing sanjang ya tetep niku harus menambah satu rakaat.
Nah, ini pun kula sanjang nek sampeyan selain sholat Jum'ah niku nambahi sesuai rakaat yang sampean kari. Sholat zuhur kari 3 rakaat yo nambahi 3 rakaat. Maghrib kali 1 rakaat nambahi 1 rakaat. Tapi nek sampeyan sholat Jum'ah niku beda. Nek sampean kari 1 rakaat nambahi 1 rakaat. Tapi nek sholat Jum'ah sampean kari 2 rakaat menangi salam tok atau menangi tahiyat akhir. Niku kudu ngadeg jenengan terus niate malih qodho sholat zuhur 4 rakaat. Jadi niate malih qodho zuhur. Insyaallah mboten dosa, mergi jenengan sik berusaha ndugi. Tapi nek jenengan wah kok wis salam, langsung salam ae terus muleh qodho ndok omah dosa. Nah niki sampean muleh teng griya dosa malih. Ngoten. Soale kancaku ana ya ngono iki tak critani dadi sungkan penambah 4 rakaat sungkan kan akhir melu salam balik nang pondok terus sholat qodho zuhur niki asal dosa. Sing kok semisal gelem nambahi 4 rakaat teng masjid niku wau tapi yo aneh iki sapa sembahyang 4 rakaat niki mboten dosa. Tapi yo mungkin malaikat sudah blenek barang wah iki teko kari kok njaluk berkat mungkin sama ngono paling. Misale yo niku wau pun akhir-akhir iki. Ale kadang teng pondok niku mboten karena ngremehno waktune salat, tapi kadang ngantri. Jadi ngantri adus niku kadang sampai 1 jam. Wis berusaha nih, ternyata ngantri. Terus akhirnya sampai telat waktu niku. Summa tasyahada nuli tasyahud sapa kanjeng Nabi, summa salama nuli salam sapa kanjeng Nabi. Nah niki satu aneh malih, mari sujud 2 rakaat, tasyahud malih, terus baru salam. Berarti mocone sadurunge tasyahud utawa tasyahudnya 2 kali. Tasyahudnya 2 kali. Wis pokoke niki kok diringan mawon soalnya benten. Jadi radi benten. Nek mazhab Syafi'i pun gampang. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud. Wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Wa Hasan lan milang-milang hadis Hasan. Hu ing hadis sapa Al Hakim Imam Hakim. Wa sahaha lan milang-milang pintu. Wa Hasan lan milang-milang hadis Hasan sapa Tirmidzi hu ing hadis. Wal Hakimu lan utawi Imam Hakim wa sahaha wal Hakimu lan Imam Hakim wa sahaha lan milang-milang sahih sapa Imam Hakim hu ing hadis. Menurut Imam Tirmidzi niku hadis hasan, menurut Imam Hakim niku hadis sahih. Hasan niku derajatnya di bawah hadis sahih. Wa an Abi Sa'idil Khudri. Wa an Abi Sa'idil Khudri lan saking Abu Sa'id Al-Khudri. Radhiyallahu mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Sa'id Al-Khudri. Kalimatnya kan Abi, mau kok kula sanjangi Abu, niku asalnya niku Abu. Berhubung di situ secara ilmu nahwunya itu harus mahal jar, maka wawunya diganti dengan ya. Jadi aslinya niku Abu Sa'id Al-Khudri. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri lan saking Abu Sa'id Al-Khudri. Radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abu Sa'id Al-Khudri. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ida sakka nalikane mamang ahadukum sapa salah suwijine sira kabeh fi sholatihi ing dalem salate ahadukum. Falam yadri mongko ora weruh sapa ahadukum kam ing pira kang salat sapa ahadukum. Wis tengah-tengah salat dadak ragu-ragu. Iki salat iki ping pira iki? Ping 3 ta ping 4 iki? Ping 4 ta ping 3 iki. Nah, niku dimantepno sing sampean yakin sing pundi? Ya pasti sing yakin sing 3. Sing 4 kan ragu. Berarti sing 3 kan yakin. Berarti sampean hukumi sampean gek 3. Nah, berarti nambahi 1 rakaat malih nek sembayang asar, zuhur, isya. Ngoten. Terus pripun? Nek ternyata hakikate wis ping 4. Wis ping 4 hakikate. Ya, kenyataan wis ping 4. Tapi sampean sik ragu, ping 3 ta ping 4 iki. Nah, secara hukum wau kan kudu nambah 1. Berarti dak sama salat ping 5. Iku piye iku? Nah, diterus sik ro mangke. Asalatan ana ta 3.
am arbaan ana ta papat. Iso pas contone. 3 ta papat ya. Soale biasa sing ragu nggih 3 papat niku. Rata-rata jenengan ragu niku salat zuhur, asar kali isya. Subuh gak, maghrib aman. Tapi ini wis zuhur, asar kalian isya niki bulet pisan sembayangan iki. Faliyatroh mongko becik buango sapa ahadukum asyaka ing mamange wal yabni lan becik nerusake sapa ahadukum alama ing atase rakaat istaikona kang yakin sapa ahadukum. Nek 3 utawa 4 jenengan ragu wis pasti jenengan ngiyakini sing 3 pasti wisan iki. Nek sing 4 kan ragu. Berarti kudu nambahi siji. Wis mantun niku tsumma yasjud nuli sujud sahwi sapa ahadukum sajudataini ing 2 sujudan. Qabla ayu salima ing dalam sadurunge ento salam sapa ahadukum. Lah niki mazhab Imam Syafi'i. Jadi sujud sahwine sadurunge salam. Fa ing kana lamun ana sapa ahadukum sholai ku salat sapa ahadukum khamsan ing 5 utawa kelawan 5. Syafa'na mongko ganti. Syafa'na sampai kaget aku Mas. Syafa'na mongko ganti sop apa sajidata ini lahu marang ahadukum salatahu ing salate ahadukum. Wis. Nek jenengan keblanjur sampai kenyataan iku 5, tapi sampean yakine kan iku mergi. Iki 3 tambah 4 wis 3 wae, ditambah siji meneh ternyata 5 ternyata. Wis mantun salam niki terus Kanjeng Nabi mboten napa-napa tetep aman. Niki setane malah gulung koming. Tujuane kan ganggu jenengan cek batal salate. Ternyata ditambahi sujud maneh. Wis sujud sawi ditambahi sak rakaat sujud maneh dadi setane tambah bingung. Wah, iki kalah maneh aku. Nah itu. Jadi nek pas wae diganggu setan niku wau wis diyakino wae rakaat sing paling cilik terus ditambahi sesuai dengan kekurangan rakaate. Niki aman, boten terus jenengan lho salatku kok 5 kok batal boten batal. Niki malah aman, malah jenengan oleh bonus. Oleh bonus tambahan. Setane malah bingung gulung koming. Lah iki tak gudi ini batal salat kok tambah sujud maneh. Sujud sahwi maneh, tambah sak rakaat maneh. Tapi nek jenengan nambahi dhewe mboten asal lho ya. Wah, kucine oleh apik ya. Subuh 2 rakaat tambah sak rakaat dhewe mboten asal. Wah, cene apik cah aku sembahyang subuh tak tambahi sak rakaat maneh mboten asal. Tapi nek ragu niku diyakini mawon sing paling minim. Semisal jenengan salat subuh wis 2 rakaat. Jenengan lali iki 2 ta 1. Wah, dadi 1 wae tambahi sak rakaat. Lah iki berarti subuh jenengan ping 3. Niki mboten napa-napa, nek mboten disengaja, nek lali niku wae. Nek disengaja ya batal salate sampean. Kok tambah ketok goblok sampean. Niku sing kena niku gurune. Ngaji ndek ndi ku? Ngaji ndek Mas Habibi. Waduh, gurune kena. Jadi wae. Wa ing kana lamun ana sapa ahadukum salaiku salat sapa ahadukum tamaman ing sempurna kanata mongko ana apa sajadata ini tarhiman iku ngruwungake utawa ngasorake li syaitani marang setan. Dilalah pas ternyata sampean iku salate tetep sesuai dengan rakaat sampean. Oh berarti sujud sahwi sampean tetep iku menyengsarakan setan. Wah, tak gawe lali ternyata pas. Maru sujud sahwi kenek maneh dhewe. Soale perintah Gusti Allah teng panjenengan sedaya niku sujud teng donya niku. Ya kalimat sujud niku bahasa sindiran maksudnya nggih salat niku. Nah, hati sing cuma sujud nggih salat niku. Wah, wis tak ganggu ternyata ditambahi sujud sahwi. Di setan kalah malih. Disantai mawon. Tunggal malih saya wonten seprapat niku. Wa an Ibnu Mas'ud lan saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah. Kok eling kula niki. Ayo diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Engko sing maca sing ngapalo Mas Hanif diteni mangke. Dihafal mangke. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik.
Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Yes. Bolo. Mas Hanif kudu hafal nggo, tak memik nggo. Kudu hafal. Sing lintune nggih monggo dihafal. Sing boten betul-betul kitab niku. Wa ani bin Mas'ud dan saking sahabat Ibnu Mas'ud. Nama aslinya Abdullah, putrane Mas'ud. Radhiya mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Ibnu Mas'ud. Kala ngendika sapa Ibnu Mas'ud, salat utawa ngimami sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngimami. Summa salama nuli falama salama mongko ing dalem nalikane maca salam sapa Rasul ila den dawake lahu kedue Rasul marang Rasul. Ya Rasulullah ahadatsa ana ta terjadi sesuatu fi sholati ing dalem salat sayun apa suwiji-wiji. Kanjeng Nabi ana masalah panjenengan salate sampeyan kok ternyata ngene. Kalimatnya mboten diterangno macam-macam. Jadi mangke kalimat iku salat sampean kok ngene Kanjeng Nabi. Iki sampean ana apa sih? Salate ana masalah ta sampean iki? Ta sampean sing ana masalah. Faqala banjur jawab sapa Rasul, "Wa malan iku apa zaka utahe mengkono-mengkono mah." Lho, ana apa sih? Liru ta panjenengan? Faqala banjur jawab sapa sahabat, "Sholaita salat sapa jenengan, kaza ing mengkene, wa kadzalan mengkene." Salat jenengan niku wau ternyata ngene, maksud ngene niku wau. Jenengan gurung wancine salam, utawa jenengan salat tanpa tasyahud awal. Nah, terus wonten sahabat sing takon, tapi niki mboten diterangno kesalahan napa. Kala banjur begini. Kala banjur Kala banjur njawab sapa sik boleh rujuk kok. Mboten nonton iki. Fatana rijlaihi wastaqbalal kiblata. Nah, berarti teng Rasul mau rujuk. Kala banjur njawab sapa Rasul. Yes. Fatana banjur nekuk sapa Rasul rijlaihi ing suku kekaline Rasul. Sikile Kanjeng Nabi niku moro-moro ditekuk. Wastaqbala berarti lungguh apa niku tasyahud awal, lungguh tasyahud awal nggih. Wastaqbala madhep sapa Kanjeng Nabi al-qiblat ing kiblat, fasajada banjur sujud sapa Kanjeng Nabi, sapa Rasul ya rujuk ing sami. Sajadata ini ing rong sujudan, summa salama nuli salam sapa Kanjeng Nabi. Wis Kanjeng Nabi dielingno, terus moro-moro Kanjeng Nabi nekuk sikile sesuai dengan sujud tasyahud awal, terus sujud 2 sujudan kemudian salam. Maksudnya salate ana sing kurang tepat, iso uga mboten tasyahud awal, terus moro-moro Kanjeng Nabi langsung nambahi sujud sahwi. Mesti mboten nambahi rakaat ya. Berarti ini kesalahane mboten fatal, namung mboten tasyahud awal. Tsumma aqbala nuli madhep sapa Kanjeng Nabi alan nasi ing atase menungso. Faqala banjur ngendika sapa Rasul, innahu satemene kelakuan lau hadasa lamun terjadi fi sholati ing dalem salat sayun apa suwiji-wiji ambatu mongko ngaranono ingsun mongko ngarani sapa ingsun kum ing sira kabeh ngarani. Mungkin ngelingno paling maksudnya. Dan kitab kula maknane ngarani. Ambatu mongko ngarani sapa ingsun kum ing sira kabeh bihi kelawan syai'un. Tapi nek kula wani merubah sedikit maknanya nggih. Ambatu mongko ngilingno mungkin. Tapi nek kitab kula niku ngarani. Tapi sing paling pas ngilingno sawane. Ambatu mongko ngilingno sapa ingsun kum ing sira kabeh bihi kelawan syai'. Oh nek ana kancamu kira-kira salah ya dielingno. Salate salah dielingno. Ngilingno ya mari salat, aja tengah-tengah. Nah tengah-tengah
ora usah omongan dengan membaca subhanallah. Ya. Nek estri niku hanya menepuk tangannya tapi diwalik niku nih napa? Di atasnya ngeten. Estri niku nggih. Ngeten nggih. Nah, ngeten. Jung ini kula malah keplok-keplok. Keploknya mboten sak kata-kata pindah mawon. Plek kok saya lali malih, plek lali malih pun mantun 3 kali pun sama dari imam mawon. Nah, jero mawon san. Berarti imame kan mboten rumangsa nek dhewe dielingno. Nah. Lali wonten cerita niki. Wonten imam anyaran. Mari mondok anyaran terus dikon ngimami. Yes. Ngapalo surat-surat panjang jenenge santri anyaran kan soto kemenyek biasa. Surat-surat panjang, mari takbir mboten maca Fatihah. Langsung maca surat. Surat dawa sing dihafal niku mau. Mbok surat Yasin, mbok surat apa? Diwaca. Langsung makmume maca subhanallah. Ngono. Pikire niku surat sing lintu. Akhirnya diganti surat soto pendek. Malih dadi Yasin diganti apa mau? Dadi kulhu. Kulhu sik subhanallah maneh kan burung maca Fatihah kan. Wis ganti maneh sik subhanallah maneh. Wah, imame pegel. Makmum sing pegel iki dieleno kok gak ngerti rase akhire berok. Kang guru maca Fatihah. Niki piye hukume niki? Niki nek Imam Syafi'i, Hanafi, Maliki batal. Salate sing ngelingno batal lho. Tapi nek Imam Hanafi boleh. Syafi'i, Hambali, Maliki batal. Tapi nek Imam nek mboten saleh Imam Hanafi niku mboten batal. Mergi napa? Niki nek diterus-terusno, yo salate mboten dunung, mboten rumangsa salah kan. Mboten rumangsa salah. Pikire niku surate keliru wae. Padahal dereng maos surat Fatihah. Ngono lho. Niku asal. Kados ngeten jenengan wonten imam sandinya niku wonten ula, pikne nyokot. Mboten ulae Mas Aziz ya. Ana ula pik nyokot. Iki nek sampean subhanallah ya tetep nyokot ulae. Glendeng wae ditarik. Ana ula Kang, tarik wae. Nah niki mazhab Imam Hanafi mboten batal iki soalé terpaksa karena ada ula, tapi nek Syafi'i, Maliki, Hambali batal wis gerak. Mboten karo-karan gerak iki. Iku. Pemane ditambahi wis kalimatnya, tapi kalimatnya kudu yang simpel loh. Kang dereng Fatihah, pun cekap aja ditambahi. Imam goblok. Nah ini salah kan. Kok gak ada Fatihah lah iku keliru. Kudu sing apa simpel mawon. Ngelingno sing pas. Kang mboten maca Fatihah, pun cekap. Aja ditambahi. Wah, imam goblok ae. Guru maca Fatihah iki berarti batal sing ngelingno batal. Kula jengaken. Walakin ana lan tetapi ne utawi ingsun basarun iku menungso mithlukum kang padha karo sira kabeh ansa kang lali sapa ingsun kama tangsauna kaya oleh lali sapa sira kabeh. Kalimat niki benten kalih sing wau. Sing wau kan rumoso Kanjeng Nabi gak lali. Niki Kanjeng Nabi nyritakno aku padha karo awakmu. Wah aku yo lali, aku yo mangan padha karo menungso kabeh. Fa idza nasitu mongko nalikane lali sapa ingsun fadzakiru mongko ngelingno sapa sira kabeh ni ing ingsun. Wa idza sakala ing dalem nalikane mamang ahadukum sapa salah suwijine sira kabeh fi sholatihi ing dalem salate ahadukum fal yataharra mongko becik nemen-nemeni sapa ahadukum aswaba ing dolek kebenaran. Fal yutima mongko banjur nyempurnaake sapa ahadukum alaihi ing atase aswab. Tumal yasjud nuli sujuda sahwi sapa hadukum sajadata ini ing rong sujudan. Nek sampeyan ragu salate mau loro ta telu mau, berarti dicari rakaat yang paling sedikit karena itu sudah jelas yakin sudah kamu lakukan. Terus ditambahi sesuai dengan jumlah kebutuhan salatnya. Terus sadurunge salam jenengan disunnahkan sujud sahwi. Wes. Muttafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam siji riwayat lil Bukhari kedua Imam Bukhari. Fal yutima monggo benjik nyempurnaake sapa hadukum ing rakaat niku nggih. Summa yusallim nuli salam sapa hadukum
Tsumma yasjud nuli sujud sapa hadukum. Nah niki berarti benten. Salam dhisik baru sujud sahwi. Nah niki berarti mazhabnya Imam Hanafi. Wali muslimin lan kedua Imam Muslim. Anan nabiyya ing sak temene Kanjeng Nabi sangate mari kok danyange teko niki. Anan nabiyya ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sajada iku sujud sapa nabi sajda tai sahwi ing sujud lorone sujud sahwi ba'da salami ing dalam sausi salam wala kalami lan omongan. Diriwayatkan oleh Imam Muslim Kanjeng Nabi niku pas wancine sujud sahwi iku yo mari salam yo mari omong-omongan. Nah, tapi niki madhab Imam Hanafi ini jenengan rata-rata Syafi'i ojo sujud sahwi sause salam kecuali jenengan wis terlanjur salam. Saman salat ya Isa jenengan. Terus makmum masbuk jenengan. Imame wis salam, imame soleh 2 rakaat, tai soleh 4 rakaat, jenengan ge 2 rakaat. Jenengan melu salam. Assalamualaikum. Ge 2 rakaat jenengan. Loh, ge 2 rakaat. Langsung ngadeg. Nambahi 2 rakaat, sujud sahwi baru salam. Ya, jadi gak disengaja salam jenengan nambahi 2 rakaat, sujud sahwi baru salam. Wali Ahmada wallahu alam bis shawab. Ini temannya Bapak Imam. Wonten pertanyaan? Halo? Nggih. Nggih. Terus kulo tekan supe ngoten. Heeh. Sujud sahwi niku mung Setunggal. Batal tak salate ngoten. Nggih, pripun Mas? Nggih mboten batal tapi yo mboten sah sujud sahwi nilai mboten batal salate. Artine kesunahannya sujud sahwi mboten asal mesti kirang. Nggih. Kesunahane sujud sahwi niku 2 kali. Nek sujud tilawah, sujud syukur niku 1 kali. Tapi ini sujud sahwi niku 2 kali. Mungkin lali pisan paling. Karepe pene nambah sujud sahwi dadak lali pisan. Wah, iki berarti wonge kakek masalah to. Mari deweng bojone barang sawit. Tapi sholatnya boten batal nggih, sholatnya boten batal. Cuman gini wae kesunahannya sujud sahwi boten asal mergi kirang. Padha barek boten sujud sahwi. Tapi pangeran kan maha mengerti kan, mestine ditambahi wae iki, mestine 100 iki wae 95 wae mungkin ngoten kene. Niki tapi anggapan kula niki. Mestine nggih semerap lah, karepe loro ternyata mek metu siji. Tapi tetap sholatnya boten batal. Nggih, nggih. Kan salat Isya 4 rakaat. Nggih. Terus makmum masbuk ketinggalan 1 rakaat. Nggih. Iki kan wisul 3. Nah, terakhir niku akan imam 2 rakaat, makmum 2 rakaat, imam sudah 3 rakaat. Nggih. Nah, kan mboten derek Tasahud, nggih. Nah, niku napa terus 4 rakaat mengikuti salam tambah 1 rakaat nggih. Nggih. Makmum masbuk. Nggih. Nah, niku mboten derek paket awal. Napa makmume niku Tasawuf 2 rakaat atau imame 3 rakaat, makmume nambah tasawuf piyambak napa? Oh nggih. Ikut makmum. Nggih, nggih. Ikut Imam, nggih. Terus pun nggih. Nggih. Niku niku sing wajib namung nambahi sak rakaat mawon. Mboten usah tasawuf awal, Bu. Nggih langsung sak rakaat nggih dari imam ngoten mawon. Sak rakaat terus nambahi sak rakaat terus salam ngoten mawon. Mboten usah sujud sawi, mboten usah tasawuf awal mboten usah. Nggih. Nggih. Mergi jenengan statusnya sing 3 rakaat niku dari imam. Jadi jenengan pun ditanggung kalian imam tasawuf panjenengan. Ngoten. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, monggo diwaos donga dherien. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu
a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Mau wonten sing ana PR mau ayo Mas Hanif diwaca. Allahumma. Ayo diwaca ayo. Ayo sing banter. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nggih, matur suwun pun Kang. Niku diapalno gampang Mas. Sampeyan waos sedina ping pira ora? Sedina iso apal. Saiti kan. Ihdinas siratal mustaqim kula akhir nggih. Ihdinas siratal mustaqim wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.